Usah sanuturi. Lho. Lah piye to, Mas? Keluargamu ra tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe Nemburi ketok. nemburi aja ning ngarep. Iya, iya. Sik to. Kowe ngomong sak mbane kok terus ning burinya apa? Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe ora Ing samangke kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki. nyuwun Temanten jumbleng. Kakung. temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng kanjeng. Buke halus. Lho. Oh tak juwotos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Yo kene kowe seneng nggonmu, Mama. Ojo nganti walehmu, Mama. Ora. Wis Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lemu dadi manten seneng Keluarga asu. piye to iki? Ora udengan iki mbok ya. Mbiyen nang siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Piye ta? Engko suwi tenan lho. Tak privat iki. Jale balenono jale. Ketoke klithiki dendam karo kakange. Ketok kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketok lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. Ayu tenono amplopku Kowe iki aku lagi nggumun karo panjenengan wong loro iki. pripun Gus? Jenenge pelawak kok multi talent apa-apa kok iso. Tembang iki judule lak aku bingung dadine. Loh, Iki tembang apa ngarepe kan lagumu apa kayak mau judule? Gondeli Tresno karya saya. Lah yo Gondeli Tresno kok kanthi teko cendol dawet ki. Memang satu Apa nada. Tresno ki enek dawete? Betul, cinta itu adalah satu nada koyok dene ora kok sego tok sing campur. Heeh. Ning lagu niku nggih wonten campuranipun. Aku ki nggumun lho apik lho iki mu kok sambung menyambung menjadi lagu iki mu apik. Loh, pripun to? Bareng entek-entekane iki kok terus Cahayu Lagi entenono apa ki mau? amplopku. Berarti Tresno kuwi kena dituku. Boten tegese kula Lah ngopo kok amplop? kula niku menunjukkan bekerja malam hari ini nafkah saya untuk istri saya. Loh, sing Cahayu ki istrine sapa? Bojone Mas Luduk. Loh, lah kok istri saya ki lho. Loh, nggih jenenge nek sing nembang kula lak nggih bojo kula to, Mas. Wong ngono. Nggih. Bojone dhewe-dhewe. Nek ra ngono apa bojone kancane apa? Mas aku Oh, iso. apik lho, tapi ya aja amplop lah, paling ora ya antenono. Oh ya tak gantine nek no. Nah, sing ora amplop. Dadi ketoke Tresno ki ora dituku ngono. Tresno ki sing asale saka Ganten. Telo ngono lho. Heeh. Cah ayu. Ya tuk aja kaya adikmu ya amplop ya apa ya. Cah ayu. Ya apa? Wah, Krisnia ngombe. Terusno. Cah ayu. Dampanono pusakaku. Lah Iki malah bleset to iki. iki malah to the point lho iki malahan. Yo Dadi bener. esensine wong Tresno kan kuwi. Wah, Kembali ke misi semula kan pancen bener nek ngomongke kowe tampan ana pusakaku pancen manten sak karone iki wondene kaya nggon Kediri kok Mas. Bener kok. Kediri. Iki no. Maksude? Dewi Sekartaji kali Panjasmara bangun. Oh, Panjasmara bangun. Ora ngerti. Cerita Jenggala Manik. Menika leres. Oh. Kula Mbak Merika kalian Mas Haris ki wondene kaya Panjasmara bangun kalian Dewi Sekartaji. Sekartaji. Mula ki apik tembungmu terakhir. Maksude piye? Maksude piye iki? Tegese temanten put. Kene to kok dadak rono nyabut. Bene to wong suwi ra Wah, petuk. bene kene wong stenggone dhewe-dhewe kok. Tegese temanten putri menika kados Dewi Sekartaji, Mas. Kon dene Sekartaji kuwi ana werdine apa? Dewi menika
wanita, Wanita. wedok, Sekar menika kembang, Heeh. Panji menika entup. Oh. Dadi paribasan temanten wedok menika kaya kembang sing seneng dientup. Lho. Oh ngono. Nggih. Lah. Kon dene Temanten Kagung Mas Haris. menika kados Panji Asmara Bangun. Lho, Panji Asmara Bangun. Nggih. Heeh. Panji menika pusaka utawa gaman, Heeh. gaman utawa pusaka, Heeh. Asmara menika seneng, Bangun menika tangi, Mas. Wow. Dadi temanten Kakung menika nyun pangapunten, paribasan duwe gaman sing seneng tangi. Terus akhirnya gaman kuwi fungsine Nggo ngentup Dewi Sekartaji. wong ngono, maksudnya tangi nalare. Tegese Wis to ning kene aku dadak rono nyap. Dene to. Ning kono ya ketok kene ya Kliti. ketok. Suara petuk lho. Aku kan suwe ra petuk Suara karo petuk karo Mas Gareng kakangmu ngawur. to. Apa kok kene iki ra ketok? Wong kok kene ya mbok. Ya mau tutupi lho, mau Ya tutupi. tapi komunikasi ki penting luwih cedhek ki luwih penak ngono lho. Ben chemistry ngono lho. Pak Cok. Katijan menika ngrawuhke panjenengan Heeh. nganti kula kali Berarti Mas. Pak Katijan ki dolan ning Blitar, Heeh. terus Mas Gareng digorene ngono. Lho, Ngrawuhne ngono. piye to ki? Aku ra melu iki tutukno wong loro. Wong Mas. loro ki budale ora semayanan to kowe iki jane. Mboten. Heh? Kula apike nek teng panggung tok. Wong ngono. Ning isor piye? Ning isor piye? Ning ngesor dhewe-dhewe, Mas. Wong ngono. Mbok ya rukun ning isor. Pak rukun piye ngene iki klambi padha gentenan tekku kadang dingge iki. Lah, Kok terus? jarik yo gentenan ra ngerti jarikku yo digawe iki. Lah kuwi sedulur kok ya. Sedulur apa? Blangkon, Iki- blangkon iki- gentenan, Gentenan yo ora udeng ngerti kuwi. ukurane. Hmm. Ngono lho kowe kok nesu karo aku masalah yo. Ya lesu lho. Moto kita dalam hidup rumah tangga atau hidup kita dalam berkeluarga. Selalu Kuwi lak yo senasib senasib serumun sepenanggungan. apa sing tak duweni? Aku yo melu duani. Apa sing tak rasake? Aku yo melu ngrasakne. Lah apa salahe? Klambimu yo klambiku, klambiku yo klambimu, blangkonku yo blangkonmu, blangkonmu yo blangkonmu. Ukurane yo padha. Ngono nyilih bojomu rong dina ra mbok silih. Lah iki lho sing Eh? dadi masalah iki. Ngono Mas. kok jare tekmu yo tekku, tekku yo tekmu. Kuwi jane arep tak silihke sampean gandeng disilih ki rung balik. Anu bojomu tak sampean dadi Sekartaji ya, aku ya ngono terusan. Rumangsa. Rumangsaku bojo kuwi ora kena disilih-silih. Loh, Mas, tegese tak silih niku nyun pangapunten. Heeh. Bojo kula kan lara. Oh ngono. Dadi ning omah ki ora nek sing masak kula nyilih bojone kritik takon ngopeni utawa masakne bojo kula ngono lho, Mas. Layak aku mau ning omahmu bojomu ra tek penak. Loh, ngawure penak kok gendeng jane kuwi. Ora tek penak itu tantem ndasmu malah. Lah ya kowe omong piye ngono lho. Kula lak nyilih bojone niki lho, Pak. Heeh. Karep kuwi bojo kula lara, Heeh. kula ken ning omah rong dina takon masakne nggo masakne bojoku mergo sing ngewangi bojo kula prei ngoten Lho lho. kon masak. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ra tek penak. Tak jejeg Ki lho. piye? Lho, Ki piye? bojo kula penak. Wong aku ndek iso ngi pinduk. Maksudmu ki piye? Ora penak wis mbok rasane. Wah Ora berarti kowe penak ya, kowe prinsipmu pas Wis nek rasane. seneng pindho. Kaya Tembung arep ki dicernasik. penak ki apa? Sampeyan lak ngomong nek lara to, mergo aku rono bojomu ra tek penak ki awake. Paling ora diperiksake nek Wes. secara medis, secara ilmu Jawa kedokteran dikeroki. Ndek ngi tak keroki malah metu nomere. Sik to. Bojomu iki kodhok apa piye kaya? Kowe kok ngawur. nomere Wong Pak kok ya. Katijan ki nyenengke piyayi akeh. Ya ya. Iki hajate syukur. Syukur. Mula didongake rejekine sempulur Ah. karo keluarga iso Akur. akur. Tur saya-saya paringi panjang umur. Sok iso dintaske ana ing kubur insyaallah kabeh keluarga temu makmur. Ngono lho. Ah. Awake dhewe iki melu seneng. Acarane lak tasakuran. Tasakuran. Mula Jauh didel- ping pinanganten. Nah, mula dideleh ning tengah ratan. Ah. Ora ora ngerti sebabe nyapa kok dideleh tengah ratan. Gome cilik ya. Kok iso omahe cilik gedhi. Wong daleme piyayi. Mergo dekek ning rumah ratan, tengah ratan mergo ora nek halaman. Nah. Ngono lah. Mula aja disawang kuwi ora duwe halaman. Sing penting niat saka pangeran kuwi wis dicatet. Nah, Ngono lho. ngono lho. Apa iki? Lho. Wis dicatet ngamal jariah iki Jare wis Pak dicatet. Katijan. Heeh. Ayo, Karo Bu. Bu sapa Bu Katijan? Asmane Bu, kowe urung petuk to? Aku dadan ning mburi ya, Pak. Lah waya dandan ki ning ngarepe penonton. Liwati wong akeh mesakne ndelok engko tak liwati malah marung. Sing kakung asmane Pak Katijan, Sing sing wedok. putri Bu Markati. Nah. Markati menika Tik. Tik Bu Markati. Ah. Menika ya jos. Jose pripun? Gelem dadi bojone Pak Katijan.
Piye to Duk, kowe iki kok iso? kowe kok tak kotak rumah Iki saku. acarane Nggih, mantenan. muga-muga Mantenan. Manten. muga-muga Bu Markati kalih Pak Katijan dadi temanten sing sakinah mawaddah. Cangkeme. Kowe iki jane ra maca undangan po. Nyapa lho jane? Kowe iki salah tampa. Ingkang sampun dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan temanten kakung ingkang paring kasebat Mas Aris temanten putri ingkang dipun sebat Mbak Rika. Iki salah kowe. Mulane aku mau nyapa Rene kok to kok dadak runun neh. Ayo bene to kaya. Padha omongan karo aku penak. tak betok ndasmu. Saku wong loro nek gelut kaya. Mulane sing tak dongane Pak Katijan karo Bu Nah. Markati iki sebabe apa? Sebabe Sebabe biasane manten anyar menika sok kala diomongi kaya ngapa dilungokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh ngono. Wong tuwa menika dadi tulodo Pak Gareng. Iya. Wong tuwa ki dadi tulodo mulane sing dongakne wong tuwa, mulane sing didongakne iki Pak Katijan kali Bu Markati, muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, ben dadi temanten sing awet, ben dadi contoh anak lan mantune. alhamdulillah. Ngono lho. Iya iya. Dadi anak lan mantune iki nyontoh wong tuane Pak Gareng. Nek wong tuane sakinah mawaddah warahmah, Anake bakal nyontoh. Mulane Nek wong tuane utawa maratuane iki bubrah, kuwi ora iso digo contoh. Mulane sing didongakne iki bapake lan ibuke. Oh iya, Ngoten lho, Pak Gareng. Sok kapan-kapan aku tak ndongake ngono ya. Lho nggih no. Sing tak dongakne. Wong tuane. Oh. Anake mbok dongani kaya ngapa? Sok kala ki alah ora mandi manten anyar ngono kuwi. Manten Sekolah anyar netet- sik demen-demene to. Sik seneng-senenge Pak Gareng. Nun sewu niki. Wong ki lek sik seneng-senenge diomongi kaya ngapa ora dirungokne. Lho, Ha iki lho. Ngono lho. mula Pak Katijan kalih Bu Bu Markati. Didongane muga-muga Pak Katijan karo Bu Markati dadi temanten sing awet paribasan kaya mimi lan mie goreng. Lho, kaya mintuno. Kowe anggere Kowe iki- jebles condongmu. Kowe iki dirungokne tenanan terus jebles Usia iki kaya. pernikahan itu Wis bisa toh. diperingati. Wis Nek toh. Bu Markati kali Pak Katijan insya Allah dalam membina rumah tangga Ah. dengan usia 25 tahun. Kuwi kawin perak. Nah, Ngono lho. kalau menginjak dari 25 tahun ke 50 tahun, tahun. Kuwi bisa dinamakan kawin mas. Mas, heeh. Nek Mas Gareng Pernikahan mas, pernikahan perak niku penting. Jenengan kalih garwane Wis ping 75 tahun. nah, Apa menika kuwi? pernikahan seng. Tak kuwetak rumah saku. Dadi wis karaten. Aluminium to rumah kowe iki saku. sembrono. Lho iya lho. Dadi nek Wis, ngomong manten Ngene. Ah. Rasa ngomongi kowe. Lho, Lek ngomong manten rasa nuturi. Lah nyang apa ta wong dhek ya urun donga kok ya. apike Dhek iki butuhe ndongake lho klitik iki. apike wong kuwi nek Ngono. wis ditimbali kuwi paring pangucap utawa ular-ular. Merodo sing kagungan dalem, Lah, bahasa- mulas sing duwe omah. Pituwah kuwi penting. Lah, Wong manten ki kudune kepiye? Rasa nuturi kowe. Lho, nyang apa ta? Wong ki oleh nuturi ning kudu ndelok jati diri. Maksude? jargoni iso ngajari nek Iso kudu iso nglakoni. nglakoni. Kowe ape nuturi kowe? Engke no wong piye panjen ditanggape. Ya kudu dituturi to mantene iki ben atut runtungan nganti Dados- tekani dados- kepinginen. aja nuturi. Lah nyang apa? Wong keluarga merah harmonis ya. Kok nuturi manten? Oh, dhek ra harmonis ya? Hei, sikok bagi duo. Mas Wes, Haris. Ora harmonis ta iki? Mas wes. Dian. Uang ki sebagai seniman, itu kita harus berbicara dengan realita. Nggih, nggih. Nuturi jarkoni, Nggih, iso ngajari ya kudu iso nglakoni Nggih, lan ngapunten. kudu bisa nyontoni. Ngapunten, Mas. Kowe kok arepe nuturi manten? Nggih, ngapunten. Wong kowe iki nun sewu lho. lakune dhewe. Bener iki, bener iki. Ngapunten Mas, ngapunten. Wong Oleh, sesuk Mas. nuturi wong. Kadang-kadang Seniman oleh ngomong sing nuturi oleh, Mas. Bijak. Bijak, nuturi bijak oleh. Tapi kudu ndelok latar belakangnya dhewe kaya ngapa. Panjen wong ki sok kala Lho, iso iya, apik no. ning urung karuan apik. Iya, no. Bener. Wong ya aja sok nuturi. Nggih. Wong kuwi ya butuh tutur-tutur. Lah. Ntar keluarga ra harmonis ya. Kowe iki keluarga ra harmonis kok tutur-tutur Pancen kancane nggih. iki lho. Lakon Kowe iki iki dhewe. jenenge Wong wong iki- iki lek iso nuturi iki ya mergo iso Lah iya lho, Mas. nglakoni. Wong penting kok. Kok- Dadi seniman iki aja kamuflase. Nek salah ki aja panggon ning Lho, iya, ngarep. no. Iya. Kowe Ngajari. wong ki nek salah ya ngaku salah, aja salah njur ngaku bener. Nah. Iya kuwi Wayangi jenenge ketoke mbok totoni ya ana sing salah, ana sing iya. kebenaran. no. Salah kok ngaku bener kuwi jenenge Syukurane, egois. syukurane, Ora oleh nuturi. Dadi antarane Mbak Rika kalian Mas. Wis ora nuturi. Lho. Lah piye to Mas? Keluargamu ora tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe Nemburi, ketok. nemburi aja ning ngarep. Iya. Sik ta. Kowe ngomong sakmono mbane kok terus ning buri nyapa?
Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe iki kowe kok iso geger iki lho wong. Geger. Kowe iki ora mungkin geger karo bojomu. Ya apa, Pak? Lah bojone bisu kok. Loh, kayak ora bisu kayak lambene tak alteko. Walah. Badanku lek ngelokne piye wong bisu kok ya. Kene tak omahi tenanan. Ha. Pak Katijan kalian Bu Markati. Kuwi wis ana tetembungan sing endah. Nuturi neh iki lho, nuturi neh lho Dek. Dadi Duk model mau ngenyek to Duk kowe iki. Apa tuh iki? seia sekata. Iya, yo. Aku omong ki paling tidak stop. kamu perhatikan. Loh, yuk tak Apa yang saya sampaikan itu apa? Iya, iya. Makna intisari ki kepiye? Iya, iya. Ojo njur nyawang tok terus ngino ngono kuwi. Sing ngino sapa aku ning gurel Rapi. ngino nyapu. Sedulur-sedulur ning perlu kasih support ngono lho. Paling ndak ki melu mikir aku ki piye. Unturannya apa-apa dikukur. Mikir kowe, mikir bojo kowe bingung kok. Aku ki maringi wedar ular-ular ngene iki sawangen sitine lho. Ta cengengesan. Heeh, dadi kudu siap segala Ngono lho. Disawang. waktu. Adike arep omong ki disawang. Nggih, Dimas. Nah, ngono lho rukun. Iki dipirsani para penonton-penonton. Iya, iya, ngoten yo. Wong ya kritik karo sing sepuh ya kudu ngajeni. Contone aku karo kakangku sing ngendang lho Pak B lho, aku basa. Ngapunten Pak B. Basa apa? Nggih, Dik Gareng. Sampeyan ora ngajeni kowe. Lah piye? Nek ngajeni nyapa lungguh ning kono, mbok lungguh dadi siji. Ayo. Lah kono tak kono ngarep kene malah ketatap debok ngono kaya ngawur kaya. Nek di bangku, malah kaya purel kok bagus. Tak takoni pilih sapa Pak B? Pilih kowe. Lah kok ngono lah. Pak Katijan. Pak Katijan. Saka tembung Katijan. Kamnika saka ukara karepe kasembadan ngluwari ujar ngentekke ragat golek nikmat insyaallah adoh saka laknat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Pinter iki jenenge agamis. Ti sing loro. Ti ki nyapa to? Biasa. Dilem nih, ditangkap mbok lem biasa. Ti itu adalah Titipan. kami kok karep Mas. Karep. Ti itu adalah Ditiwanci. engko tak idoni raimu lho engko. Lho nyapa aku iso ngidoni raimu dhewe ya. Ndangak, lek ndangak iso lek ndangak. Ti itu adalah tidak lepas dari seorang tua untuk mengarahkan seorang anak. Oh ngono. Dadi wong tua ki wajibe cilik gedheke, gedhe minterke, yen wis minter mulyake. Wong tua ki mesti rekoso kanggo anak. Ning urung mesti yen anak ki ngerti rekasane wong tua. Niki lho. Tangkap ngelem. Janjine. Napa to kuwi? Jantek iki kok iso. Ngali ora. Enggak, aku konsentrasi. Duk nyisore nek Duk. Iki adikmu iki tuwene kesempatan to. Kowe iki padha-padha golek pasarane adikmu ki ya kaya upama jan ngono ya aja mau omongne jan. Aku payu kowe yo melu payu. Nah ngono. Aku laris sampean yo melu laris lho. Nah ngono. Dadak. Wong klitik iki beneh ora ngejak sapa-sapa sing dijak ya kakange. Ya ngono to. Iya lho sing iso diapusi mek aku tok. Aku dibayar pira-pira manut lho. Lambemu iki tuku klambi jare blangkon barang ki apa rumangsamu? Mosok klambi ngene 450. Lha aku lek blonjone ning Solo kok. Ning krewer lho mek 120. Lah terus perjalanane. Kene iki ning nota yo 450. Lambemu lengo wangi tak pundhutne dengi. Lengo wangi matamu. Lah apa? Pokoke aku minyak tawon no. Rumah aku. Batengku tak seblek gak kena video les ngene-ngene. Lah kok minyak tawon. Janji. Janjinya selalu ditepati. Oh padha. Inggih. Kowe terus kakangmu to. Apalan kuwi ndek iki sing digene kono ndek iki ya kumek janji ngono. Oh ngono. Sing kreatif. Ning etan kono to ndek kenane ta? Sing kreatif. Garwanipun Bu Markati. Maringi kepuasan dumateng garwanipun ngono biasane. Marno tembungipun marem matine. Heeh. Tembungipun mar nika marem. Kowe meneng to. Aku tak omong. Ora lho kowe wong loro kok dibedhek kene kok kenek to kowe golek dalan liyane. Kula duwe, Pak. Lek kene ngulon kowe ngetano. Mari. Alah. Mari ki lara apa piye? Mari ki tembunge wong tua mari ki obate ora kok duit. Obate ora kok rasa. Ning obate anak kuwi iso mulyake wong tuwa. Kadang anak siji ra iso
anak loro ra iso, anak telu ra iso mulyake wong tua siji. Ning kadang wong tua siji sik iso mulyake anak lima. Oh. Niki lho, Pak. Anak 5. Nggih, kula marine wong tua ora kudu dinehi dhuwit, Pak. Dadi anak 5 urung mesti iso mulyake wong tua siji. Wong tua siji iso mulyake anak 5. Kowe iso omong ngono ki mesti iso nglakoni. Loh, tak mulyake. Berarti kowe mbiyen mulyakne wong tuamu apa ora? Lho. Mulyane apa? Ayo. Wong tuamu mbiyen mok mulyakne apa ora, Mas Bambang Blengurke? Tak mulyake, Pak. Napa? Sareane bapak niku sakniki kula weh fasilitas Apa? AC. Sarean kok diwehi AC. AC piye sampean iki? Apa? Nggon kijinge tak wehi lampu kaya son horeg, Pak. Ben padang no sareane piye ngawur ae. Menu kok le lampu. Lah anu kok le purle kowe. Rumasaku. Kira elek to omane. Klutuke kowe iki Kadang ngono anak loro mesti mbela bapake, mbela ibuke ning iki ora, Mas. Ki Piye? anak loro iki kadang sing apik siji, sing elek siji. Oh ngono. Nggih, Mas. Nilak ketara to. Wong kula ngomong apik kok ngriki elek terus. Berarti lak sing elek niku. Wong iki sing elek-elek wong iki berarti sing elek sapa, Duk? Sing elek niku to. Endhok ki sak petarangan padha putihe. Ning nek netes dadi kutuk, biasane nek sing bosok barang. Bosok bene. Semene pakah ndok. Endhokmu tak ruwemet masak. Enak balang lendasmu ya. Walah, kowe iki ada-ada kok Ponorogo ning kene kok malah balang-balangan ndok kowe ya. Ndok butuh balang ndi. Wong iki mbok kaya mantene iki balang-balangan suruh. Balang-balangan apa suruh tekan ndok ngono kae kok. Kula tembunge mar kok mari. Ndok karo balangke. Mari. Marka. Ka. Karep lan sediane wis kasembadan dayon ya ngene apa. Kan kok sepet saka tembung kasil. Aduh gantine. Kasil wong ki rido. Pak Kasil. Lho. Oh, Pak Kasil. kasil ki berhasil, Mas. Mau tak kira lek Pak Kasil. Kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari seorang ibu dan bapaknya. Niku lho. Jadi surga itu ada di telapak kaki ibu, Mas. Lho tuk rungokno tuk. Sing ngomong sapa? Ibuku ya kene iki lho. Kene caplak tok kene. Lho. Tembung endahe ngono kuwi, tembung api ngono kuwi. Mula makmar kok kasil. Katik lho. Tik kowe ngerti ra? Lah mikir kowe. Lho. Tik itu adalah titik-titik terakhir. Mula nek wis duwe anak kok nganti lungguh ning damparing keprabon sing jenenge kuwade, kuwi titik terakhir wong tua leh ngentaske anak. Kuwi lho. Ngerti pura kowe? Lah berbobot. Lah ora ngerti ta kowe? Kowe iso tuk. Alah rupamu kowe. Kowe jelasne sing luweh saka adimu iso. Ora mudeng, Pak. Kene Adimu ora pati jelas iki mau. kene lulusan Jajal cetakno. Ki undangane iki. Ki undangane. Jale. Jajal iso maca apa ora? Alah, ndase diudeng-udenge mleset kabeh nu iso arepe nerangi. Lho niki. Iki to kluthuk iki pantes ngangge udeng dek kapan kaya Agus Kipon nggih udeng malah kaya wong lara ndas. Haris Setiawan. Haris Setiawan. Suarane lho ora menguatkan. Kene nyempemek. Karo Nurika Pujiwara. Rika karo Haris. Alah. Riz. Wah, Dadi manten kuwi rasa kakean tegese kakean beban. Kok kakean lakang piye to rumah aku. Gak aku ngrungokne bingung aku. Kakean apa? ya ora Beban. Oh lah ngono lho. Kakean lakang wis ngene akeh. Aku kaget aku. Riz, ngene. Ndi Riz? Mantene Mas Haris. Napa golek manten? Tuh, nuturi ngene iki, kudu jelas. Lah. Aja kaya kowe. Riz. Ya, kok tuwek men kowe? Udu. Mangklekmu kowe palike kok iso. Kok bali. Kok wireng. Mripate lho. Kamu harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, Tegese bahagiakan istrimu. bahasa Inggris iki. Insya Allah keluargamu akan bahagia. Tegese kowe lek nyenengne wong wedok, Alah. kuwi kudu bisa insya Allah kabeh bakal seneng, bapakmu ya seneng, ibumu seneng. Mergo rumah tangga kuwi yen kowe keluargamu ora harmonis, keluargamu gampang geger, kuwi wong tuamu mikire luwih abot saka awakmu. Mergo wong tuwa ki nun sewu, sakala beliaunya itu tetep paribasane wis nguculne kowe berumah tangga, ning tetep mikir apa sing dadi kekuranganmu, apa sing dadi permasalahanmu. Napa nyawang aku kono lho, nyawang kono. Nyawang aku. Nyawang aku kok. Oh, wong loro ki urip dhewe-dhewe Lho kene Pak. Yen iso bojomu bahagiakan Riz. Rika kudu mbok bahagiakan tegese ngene. Kowe yen pengen bahagia, kuncine siji.
Aku ki rumah tangga Haris, ndi to Haris iki? Kowe iki lah nyang apa mantene ben jagongi kancane tamu. Pak ben kita. Haris, Tamu. Ora iso mbok goleki bocahe ning bengi iki lagi berpacu dalam melodi. wong wedok kuwi yen iso kaya aku iki rumah tangga ki 15 tahun. Kadang-kadang kok kadang-kadang kurang kok 17 tahun, Riz. Aku ki rumah tangga 17 tahun, 2 tahun yang saya jalani. Iki permasalahan yang selalu timbul dalam rumah tangga saya. Apa kuwi? Setelah saya cari, apa yang penyebab permasalahan, apa penyebab kericuan dalam rumah tangga saya? Ternyata satu, komunikasi Pak Gareng. Oh. Yen iso, yen sampean gelem rukun awet karo bojomu yen iso, aja omong-omongan. Cah pekok iki ngono Sik iki. to. Iki rumah tanggane wong lho, Tuk. Iki Ora rumah tanggane wong ora iso. lho Pak omong. Gareng, tapi riset kula niku ngeten iki Pak Gareng. Tapi lek ora omong-omongan terus lek komunikasi piye? Kita pakai Sarana komunikasi ki menggur omong-omongan. kula niku rong Aja tahun. nek kok awake dhewe kae lho, jinggel-jinggel ning jaba omon-omonan, ngono kae lho. Omongan Pak Gareng. Lah Kula iya. niku rong tahun omongan kalih bojo kula niku gampang geger Pak Gareng. Wah terus Duh, kula omong pisan, wong wedok omong papat. Wah, pedhot bocah iki. pedhot. Kula omong loro, wong wedok omong 8. Pedhot tenan Niku bocah. wong wedok koten niku Pak Gareng. Oh. Mergo wong wedok ora gelem kalah karo wong lanang. wong lanang sak kecap wong wedok. Wong wedok iki paribasan 1000 kecap Pak Gareng. Wong ngono kuwi. Kowe nek ra seneng pegaten kok tak lungsurane. Sik doyan kowe. Mas aku. Lho, Sik iku kurang lho kaya. nggih Pak Gareng. Dadi carane komunikasi selain omong-omongan, Ojo omongan, ojo komunikasi, tapi kita tetap berkesinambungan pakai bahasa tubuh Pak Gareng. oh komunikasine ngangge bahasa Bahasa tubuh. isyarat. Isyarat. Tubuh apa wong tangane bojomu mek kawil-kawil cendak ngene kok iso. Masamu bebek bos kuwi. Dadi kula nganti sakniki awet rukun ayam tentrem rumah tangga kula niku ora omong-omongan, tapi saya itu apa yang saya inginkan niku kula nggawe bahasa tubuh, bahasa isyarat Pak Gareng. Contone. Contohnya apa? Nah, upamane pengen kon gekne wedang, kowe piye? Kula niku lek kongkon gekne wedang, Ha. biyen lho. Heeh. Biyen sik gelem omong-omongan, kula mesti ngeten, "Nduk, gekno wedang." Niku bojo kula mesti nyauri, "Ora tau blonjo gekne wedang rumasane wong lanang apa?" Yo, Rumasane pas. kula. Niku mesti nyerewet era umum. Tapuk Oh. cangkem. Akhirnya geger, Pak. Nah, terus Tapi sakniki kula ora tau omong-omongan ning mung gawe bahasa isyarat Pak Gareng. piye carane? Cuma ngeten kula. Anu kowe bojoku. Wegah gila. Ora etok-etok maneh kok ya. Oh aku wedok ngono to. Heeh. Masyaallah. Dadi kula ora tau ngenten to. Heeh. Tekno ya sik njaluk tulung. Lah nyambut gawe no. Iki nyambut gawe lho, Cuk. Wong loro ki kok iso bahasa Jepang Kowe iki ya. asli ket mau nesu karo aku, Mas. Lah kowe iki pancen kudu dinesoni kok ya. Bojoku. Ya. Heeh. Kula mek ngeten to, Pak. Terus ora krungu. Piye? Kumat to kopokmu. Lah, Ya aku- kowe bojoku lho yo nyauri Pak Gareng. Cara Piye? Ora meleng tok ngono. Piye? Yo ngene lho, Bos. Piye? Hei. Ya. Ngene. Oh, mantuk, Mantuk, mantuk. Pak. Yo ora nyauri ngono, Pak. Cek ta bojomu wong apa mentok to, Tuk? Nyapa? Malah kaya hiasan. Jare mbok kon ngene. Ya mek ngene. Oh lah iya. Pisan to. Nggih, nggih. Contohnya nyun apa? Nggih. Ngombe. Wedang. Nggih, nggih. Ngombe. Kula mek. Nah, Lah, iki piye? Iki maksudnya piye? kula mek ngeten tok nggih. Bojoku langsung serudul ning Tandan gawe. langsung mbul ning pawon nggodhog banyu umup sret Nek wis baru mop grujuk ning ndasmu. Yo dikene wedang. ra roh, Mas. Cekne wedang, Pak. Pomo kon jimukne mangan. Lho kula nggih ngeten. Nget Wong ngene iki mangan. mangan. Nggih ngeten iki. Terus iku langsung ngepot. Langsung ngono kuwi. Langsung ngepot ngeten iki. Pomo kowe arep adus kon jimukne anduk. Lah kula mek Niku napa, Mas? ngelu ndase. Ora maksude. Anduk lho. Oh iya. Oh. Terus kowe piye? Kowe piye? Ane ping Langsung serindi juga anduk, Pak. nggih, nggih. Ane Nggih. pas malam Jumat. Upamane bengi. Nggih. Bengi pas pinuju kowe kesel, leren pengen cara anune bulan madu karo bojomu. Piye? Bulan cara Oh seneng berarti bulan terus di andon asmara. Wis ngono. bulan terus dicuti madune. Ora, bulan iki bojomu sapa jenenge kok madu? Bojomu madu ye?
Rumangsa kumpulan di madu ki. Maksude wong pengin andon asmara, olah kridane priya lan wanodya. Hubungan biologis. Nah, ngono lho. Oh iya. Kene iki lek ku ngelus tenanan kowe iki malah Haris karo Rika. Lek ngombe. piye kuwi? Ngombe ya. Heeh. Ngene, Pak. Mangan? Iya. Ngene. Heeh, lha kuwi. Kalau Piye? pengen bercinta. Heeh. Lek Bercinta. adus ngene, Pak. Heeh, bercumbu. Lek pengen mobil aku pengen tak kunci. Heeh. Sunah Rasul. Lek pengen jalur jungkas ngene, suri. Heeh. Nek kepengin kumpul lho. Lek adus ngene, Pak. Adus, lek mangan. Ngene. Iya. Oh ngono. Awakmu karo bojomu gancet. Tik kowe. Angel iramu. Lah kuwi tak elus kok ya. Tak limur terus e. Mas Saya udah tak amani, kowe karo bojomu gancet. Adu dengkul. Ya piye kuwi? Kodene piye? Lho, Engko ben dipraktekne karo mantene. Ayo ngene. Ki conto. Ah, ngene. Set ngene. Alat sik sithik. Mosok dadak kaya anu, Ya, melet kaya sithik. kelarap melet ngono. Sik sithik. Ngene sik. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dia nyawang aku stret. Loh, kuwi apa kuwi? Kuwi kok nyapa kuwi? Nyepot katok. Tak bleset ki bleset. Mas aku. Ngene kok apa? Oh, Mas aku lha sapa ngerti kenek anu sikile apa jenenge likaten apa ngerti kok ya. Kowe iki ngawur. Ora cetok. Tutur sing apik, Nggih, Pak. muga-muga. Ya. Pokoke ndongakne Sing baku muga-muga. didongake Nah, pirangantene ya wong bagus. Mantene muga-muga Mas awet. Haris, Pak heeh. Jan karo Butik muga-muga ya tetep Sehat. sehat. Terus Mm-mm. penonton sak menembane muga-muga ya tetep kabeh doke bilane cedhake rezekine. Tak Amin. duduhi tata cara ben kabeh kuwi iso sinau. Kan ya. Ini Apa sampean kuwi? kok kono. Hmm. Mbak izin ngambil panjenengan ngancani Mas kula. Ingkang pundi? Niki, Ingkang pundi? nek- Mbak Kris. Mbak Kris. Oh, kene Kris, sikile digawa, sikile digawa. Kris ngriki. Omong-omongan lho, aja nggae kode lho ya. Nggih, Omong-omongan. ngambil nggih Nah, nipun. Jajal ngene ya Kris. Kursi. Ngene. Ngeten. nah. Kaya kluthuk mau njajal. Ngeten. Wong ngono. Ki Nggih, apa iki? Mbak Kris niku. Eh, Dik, Anu, iki. Loro ta putumu? setunggal mawon pundi? Meme. Kene, Ha sing kene, gedhi dhuwure Ya, padha. kene, Nah. kene, Nah. Lagi Rendra nyapa mau kene kene iki. Sik, nyilih dulu ae sik. Alhamdulillah nemu Kono keris. gandeng. Loh. Sitok wis dijaluk wong iki. Lho Mas aku Kowe ilang neh. ora cetok. Urung lunas iki. Nggih. Nah, tak contoni. Sing Heeh. aku sing putri kono, sing putri. Wong ngono. Kene, Dok. Dadi apa iki? Bojomu. Bojomu. Piye to Duk kowe kok tilang-tilung kaya entung iki? Aku bapakmu iki ibumu. Enak sing cilik-cilik. Ayo kuwi dinikmati to. Kuwi lak ya proliman bunggumul to kuwi. Ngono kene, lenggah kene, Dok. Iki jodoh ki tan kena kinaya ngapa jatah ki ngono. Dadi ngene iki ben sok kena kanggo contoh anakmu. Kono kok kono. Kok ndok mundur. Liyane iki. Wis todok mundur. Nah, Nyang apa ta wong Kris iki ayo halus lho kaya. manuta. Kuwi duwe pabrik gedhe lho kuwi. Apa? Cik Yen. Apa Cik Yen? Bakpo. Wah, Rada mundur to, Le. Rada mundur. Wah, Nah, bodi. nah wis gandeng bojone. Sampe ning kene ya, Nduk. Rada ana. iki dadi sapa? Bojoku no. Wong ngono, kowe yo dhek milih. Oh piye saiki wenang milih kok. Masa aku mbok pilih iki. Wis to nikmatono. Ngono ya iso ngentut lho ngawur rek. Oh, klitik ki Lah ngawur. kowe nek ayu gak iso ngentut mriksane ngawur rek. Ndek iki lemu itu. Mbok yo sing rukun to karo sing wedok ki. Gampang lapuki. Ora apa-apa, kuwi wong wedok latah ki ngono Lah kok. sik cilik penak antut. Iki Pak. Aku kok. Rah rikata wau. Ngentutipun Wah iki manten to? Nggih no. Anu ngangge ganjur ora? Mboten. Oh enggak. Sampun kabedol pinanganten kekalih saking wonten Kapi Dalem Agung Bapa Rudi ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kapapak ungelipun lagu PP apa Kowe engko kayak Willy. kowe engko tak kapapak Kotak. ungelipun kodhok ngorek. Oh manten.
Yo donga pangestu, dipangestu. Dumateng sayaning para rawuh kakung miwah dak putri. Au. Ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kalarapaken wonten ing Stinggilagung. Sineksenan. Ing samangke temanten tindak sak pecak nut jumangkaing suku Kedheping Netra. Bojoku pemain sirkus. Ya manut. Ora manten kok pencolotan iki lho. Yo cayaning para rawuh kakung miwah putri kang dadi kinurmatan. Ingkang sampun satu kersa caos doa pangestu dhumateng pinanganten kekalih. Wah ketoke mantene anak kadal iki, melet terus. Sampun titi wanci hanggenya. Wonten ing adicara sesungkeman. Iya. Iki jane panganan apa? Bapake iki nyawang apa to bapake iki kok ya Ngene tok wis wareg. ora. Ing samangke Kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki. Aja samar ndoke butuh pecah angel. Kene lho. Kene Ting tung ting. Kang trimo. ing samangke adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi kepangestu dumateng Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sulistya ing warni temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Mantu kurang ajar nyewowok lambene mara tuwa. Sampun kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi pangestu. Kok timpuh to? Piye to mantene iki kok? Rama. Rada adoh, Nduk. Sik. Kowe nek nangis kono aja mangku rene. Hah? Aja mangku nek mike engko kena miku susah lho. Konslet ngono. Ketatapno. Nah, kaduan. Rene lho. Oh Krisnia iki ya nglawat bakat nglawak. Nyawang bapak. Bakat nglawak kareku ngono lho kok nglawak bakat. Rama. Piye anakku cah wadon? Krisnia. Kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Rama. Mugi-mugi Mugi-mugi anggenipun kula berbayan. berbayan Berbayar menika kaya pulsa. Rumah saku. Bebrayan. Bebrayan. Saged adat runtut selaminya. Iya nduk ndak pangestoni muga-muga dungane Rama Ranana liya mung siji bisa tumekaning pati kakilanini kang jinangkung ya bocah iki. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun temanten putri. Iya batu. Nyuwun idi pangestu dhumateng Kanjeng Rama. Kaya bejo. Anu to. Tumapaking adicara temanten kakus nyuwun Temanten jumbleng. Kakung. Temanten kakung nyuwun idi pangestu dhumateng Kanjeng Ibu. Ibu. Apa nggih? Oh ibuke halus. Lho. Oh tak juwa tos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Masa gua. Wis nek ngono wae, ora cedak-cedak. Kono lho. Ora mantene lanang malah kaya kanguru ngono disawange. Asine mbiyen sing tak seri ibuke iki dudu iki asine mbiyen. Lah nyapa kena anake? Lah sing mendem iki yo. Masa gua. Ayo, Bu. Bu, Apa le? nyun donga pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih Krisnia menika muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Piye to kowe iki? Harmonis. Harnomis. Atut runtut. Atut runtut
reruntungan dadi keluarga sing harmonis. Iya. Harmonis. Harmonis. Iya le, dongane ibu, muga-muga wala-wala kuat ya le. Kok wala-wala kuat to iki? Mergo lek ngopeni wong wedok niku dadi pasupen rumah tangga. Dadi presiden. Presiden kok marsuben. Presiden kok marsuben piye kok. Oh, sik to. Ora anake lanang kok kudu nyosor to kowe iki. Wah, dibisiki presiden kok masuk band. Mas aku. Presiden Lah nyapa ora blue band pisan. Nah, kuwi sungkeman lanang karo wedok dioper, oper ora iki? Ing samangke Awal Pak Gareng. Lukar gumantos temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Yo, yo. Budi. Iki sing lanang awake kuru sing wedok lemu iki. Goncengan motor ora jomplang. Ing samangke dumapake ngadicara nyuwun dipangestu badhe kawiwitan wondene temanten putri disiki. Anggenipun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Unta. Ibu, dongakno anakmu. Wah, anakmu to iki. Muga-muga anggenipun bebrayan. Aku ndang sugih ya ibu. Yen ora sugih, bojoku tak lebone. Pesugihan ibu. Lah kuwi jenenge wanita kreatif. Keluarga munyuk. Iya tak Gak pengestoni nduk. Ing samangke ono sing sopan. Ing samangke ungelipun kodhok oreha ngiringi anggenya temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Pangucap lan pangandikannya kang dadi landhesing ati. Nangis ya Le. Iki nggon tiba titiwanci nggonmu nemu kabagyan. Boleh ngobetin kian. Anakmu nangis. Kowe nangis bapak nelongso Le. Cilik tak gedheke. Kowe gedhe tak pinterke. Yo kene kowe seneng nggonmu Mama. Aja nganti walehmu Mama. Aku sing Mas aku. Pisan sekali-sekali. Bapak. Bapak. Le. Colno Le. Bapak trauma Le. Nyang apa to disungkemi kok? Sungkeme piye? Eh? Lha iki kok lak wajahe malih lho iku. Pak malih piye? Lah maune uapi iso mluncung ngono. Terus Mas Le, aku. sing apik Le, ora ngono Pak. kuwi. Dalem Le. Sepisan kula kondo, Pak. Pesing nek. Sik. Iki urung, kowe urung njaluk donga kok iso. Pusing iramu. Njaluk donga sik. Ora sawi kowe. iki lho, lemu dadi manten acara iki ngantek kapan? Sik urung. Sikilku wis ngene terus iki lho. Iki lek tak kenene jomplang iki. Kula nyuwun donga, muga-muga Mosok sayan rewang gene manten sawen-wen. Dongane ya Le. Mbak, awet ya, Pak. Muga-muga awet lehmu omah. Aja mbok gawe lara ya Le. Nggih, Pak. Yen kowe lara. Yen kowe lara. Aku yo lara. Anakku sing bapak tresnane. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu Le. Kati. Ati mbok sia-sia. Ora Wis Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lemu dadi manten seneng? Keluarga asu. Piye to iki Mas aku? Nesu lho. Nyapa nesu lho. Mantu rung sewengi dianiaya.
Lah kowe salah dhewe pegel karo. Mosok dadi manten pisane korban ndas ya. Mesakne lho rumah. Iki ngene, Cak Bagus. Ngene piye? Lho piye ya ngene ae awake dhewe. Mosok ngono ya. Pesing ya nek. Lah ora apa-apa, ngono ki langka lho. Adimu beneh karo panjenengan iki. Menika pundutan dari tuan rumah Pak Katijan ngersake tembang sing enek hubungane karo manten. Oh nggih, manten-manten. Nggih menika podang kuning. Podang kuning. Oh iya, ya manuk kok kuwi. Lah iya enek hubungane ning kembar mayang lek enek manuk-manukane to. Lah iya. Mbok karo anak ki nembang podang kuning. Dik benakno udenge kakangmu weh rumasaku. Adu-adu kok anu kok ya udengan iki sing aja kaya lele ngono kuwi. Seniman ora tertib blas. Ora udengan iki mbok ya. Mbiyen nang siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Piye to? Engko sesuwi tenan lho. Tak privat iki. Jale balenono jale. Nggih, ya. Baleni dipirsani budayawan sae-sae to. Saiki Dewan Seni rawuh lho, Dewan Seni Kediri, Pak Sokip. Heeh. Pak Sokip medali. Iki malah Dewan Keseni iki anggota DPR Sapa? Warana Dik, Warana. Gawakno, Nduk. Maju. Ketik-ketan. Ketoke klithiki dendam karo kakange. Ketok kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketok lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. Nah, Ada kamandanu. Kok malah ngono. Kowe lek lampir ngene. Udeng-udengan malah kaya culidin iki kaya lagune anu apa jenenge? Podang kuning. Digawe rada anu ya, grengseng ya, trang tunung danding tungtak. seng Trut ngono. Dadi Mas, sampean karo kae. Apa? Lho, ben dadi jarane wong jaranan kok. Wo iya. Serompete enek ora serompete? Ada. Oke. Ayo. Lho, Mas Utuk dadi jarane lho. Ah. Iki Mas Gareng nyuwun jaranan kok iso. Heeh. Dadi jarane. Versi J. Nah, Pas. bojomu biar lah ya pemain jaranan to. Ngono. Pemain jaran tapi sedina mlebu rumah sakit. Lah nyang apa? Fisike ra kuat kuwi. Dan yo kuat. Lah terus. Pas ngene to. Heeh. Lah kok Keplegang. kena gedheke serot. Suwe ya Mas ya. Mas aku ora cetok. Mungkin asing merbal ya awakmu. Sik to gedheke kok milih ki nyang apa to? Gedheke jaran ke to? Kok milih ngeneki? Pas jentar-jentar surat tanggapan Mas kan. Aku gedhek. Yo. Coba sih, Dok. Terang dundung. Wes. Lak. Woi! Bedali. Lole. Oh. Ah. Bo. Ho. Oh. Lole. Intro trompet. Yo.
Menika Pak Katijan pundutan panjenengan. Podang kuning. Au ae. Oke, oktav kok. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Oke. Keluyuran anggole isih tak sayang. Bagus. Mubeng miterangkanku goleki norek rasa esuk ewet nganti bengi. Iman yen nganti Nak amu kuwi ning kene. Kleyang tak sawang mencok neng ngepang yo kekancangan tak rindik sokat doan sarawi ngoceh dheweke ngelih bencokan wilake tak suwun eseme cahaya. Nah, lo iki lho Pak Kir. Oh. Ono Krisnia, ono Meme, podang kuning, Duojo. Oke. Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. tenane. Podang kuning akawe pikir aku ngombe seret ireng kak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding slirané harap bekal hatiku kekiwakian yen si podang jujur hati keberatan orang gendong hati keseng saya Dodro masranane senabegan politik Do Lolole
lele lo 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 le. Le lo lo le. Oke, iki mau podang kuning. Nggih, nggih. Digarap versi J. Jarar-jararan. Pancen yo seni kuwi sentuhan hati nurani wong bagus, saestu, Mas Jok Liding, Mas Jok Leresipun Luduk. ngoten, Den. Lugune kaya penjanipun Pak Katijan sak keluarga, terima kasih. Nyatane nggone tasakuran dauping pinanganten Mas Haris kalian Mbak Rika. Yo gelar wayang kulit, gelem ora gelem penjane wis melu nguri-uri Nggih, budaya. kabudayan. Awake dhewe kan pelaku budaya. Dadi wong lu ngeten iki, Mas. Makantar-kantaro kaya ngopo, karep kaya ngopo, nek ora ana sing nguri-uri kaya penjane ngurip-urip nanggap ngene iki ora iso. Ora dadi apa-apa. Ora iso mlaku. Niki sing diarani Pak Katijan kok selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Dono rasa. Leresipun ngoten. Dadi sugih ora dirasake dhewe, njur donodriyake lewat budaya. Iya, mulane iki dijangka setahun kepungkur penjane rawuh Nagoboku. Oh, niki Adoh saurunge wis ditata. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sosokan kanthi seger. Seger kewarasan. Ngono. Piye kowe seneng to, Tuk? Seneng, Pak. Bengi iki. Seneng niki iso nggo nyicil. ora kok nggo nyicil. Kowe kuwi mesti nyemoni kancane. Maksude ngene iki gelar budaya. Halo nyicil. Kowe nyicil. Ngangge me apa ora ngarepe? Gimana? Mau cicil boleh menteleng. Lho lah Pak iya. Katijan gelar budaya. Dalang Rudi Gareng ditekakno. Son dionekno. Panggung amba disewa. Sik nimbali waranggana karo yoga. Lah iki nyenengke para warga. Lah njur umpama sampean rene teko, kuwi ora apa-apa. Lah kowe tekamu rene sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Kuwi klos. Kowe tak ketak lho, Pak lek ngomong aja siji aja ngomongne bayaran, loro aja ngomongne kekurangan. Dadi sing apik awake dhewe hitung-hitungan ae. Masaku ora cetha kaya. Iki tak dekne presiden telu langsung ya men saya gayeng. Men saya ana Mega Wigati, ana kae sapa kae Mbak Yuni Mega kae sapa lah jenenge lah. Intan Budi Legawa, lekenun ndut-ndut Karo Mega. Karo iki kok ngantuk to sampean awan nyapa to ora turu to awan. Ngawur dondomi kathok ngono lho. Mas aku lho kok Lali ngono. Mas aku karo mboke cah-cah. Iba, Pilo, Cimo, Kenjes, babu guru baca warga masyarakat Betawi ngancar ke diri Pak Katijan semoga selalu berkah memperoleh berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Wong Mas Gareng iki not jaman kelakone ngerti nek aku ki hubungane karo musik ngerti. Kalau digaweke musik luar negeri ngerti. Karena saya mempunyai lagu terbaru agak bahasa-bahasa kebarat-baratan. Bahasa kebarat-baratan. Jadi rodok lagune bahasa luar negerinan. Contone. Coba aminor. Aminor Gus, ora amer. Anake koplak. Agak tinggi sedikit. Rock iki gaene nadane kote dhuwur. Oh, rock iki dhuwur to, rock. Mas aku lek endek ngono ben slamet. Tak. Ayo. Tempomu cepat. Judulnya saya bikin lagu ini judulnya Heaven. Oh, luar negeri. Bahasa Inggris. Yo kreatif tuh ini. Distorsi. Piye iki, Tuk? Suaraku aku ora tanggung jawab. Agak
selak basah. Hai penonton. Kowe iki kadung lek kun marem Lagunya tenanan. rock lho iki. Lah rock bahasa Inggris iki lagu luar negeri tak kira nek kowe iki kadung aku mikir mbayangne luar negeri. Ora jikok lagune awal tok Heaven. Lah kok tibake penonton. Ayo Tuk kowe gawe sing aja kalah karo adikmu. Aku ora iso. Kowe ora iso. Ayo kono. Aja kalah karo adikmu. Adikmu penonton kok. Rumah saku. Pacamu kaya sawung jabu pisan. Sawung jabu. Judule Dayari. Aja mblenyek kaya adikmu lho. Kowe tulodo lho. Tokno kae. Wong tuwa iki dadi conto. Judule My Book. Waduh. Buku saya. My Book. Artinya, Oh iya, book itu buku. Heeh, diari. Saya, iya. Diari harian. Ben, aku mau traguan, Pak. Cari. Iki napa? Wah. Intan menghayati. My Book lagi. Ya toh. My Book lagi. Apa? Lara lho, Cok. Judulnya My Book kok iso. My Book lagi. Mangsamu. Ora lho. Tenanan, dek tek. Kowe duwe leser bener. Don Forsa. Waduh, luar negeri nih. Don Forsa. Ulala. Ye. Dilebut dasi. Don Forsa. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa tinggal? Takut ini. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa tinggal? Takut ini. Don Forsa. Lesere wong. Tuk, iki lesere wong lho. Lesere cak sampe dekok. Aku lengser tok. Lah kowe sak gandeni lho. Lah kowe iki lengser tok penak to kok iso. Lah kowe iki ya ora kena nggih contoh rumah saku. Luar negeri tenan. Kok kene Don Forsa iki dondong apa salah kok mangsane. Nah, Oh tak kepruk tenan lho iki. Ini jajal iki. tenan ya. Iki tenanan, Nduk. Luar negeri tenan. Minor. Waduh, minor. Soale ngene. Iki lho. Soale masalahe Mas Muka iki luwih surprise lho. Oh, surprise. Mano. Iya. Ngerti surprise to, Nduk? Iya ta. Surprise ki kadang delok JNT, surprise. Masuk. P-Express. Saben liwat Apa iki? aku tansah eling kowe. Oh, nembang. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Ku lagune dhewe. Sapa lawe? Kowe iki mari ora sinkron. Ngene lho. Kok enggak kompak piye to? Kuwi lagu apa? Lagu apa? Iki judulnya angel iki. Karyamu dhewe. Iya, Mas. Angel iki lagune Blangkon nek Angel. Ngene lho. Kowe mari ra situasional. Coba cemu sak pira cemu. C. Iki lak meni ning ndi iki? Bedali. Tak sawang kowe ayu tenan. Tak kudang-kudang Iki metu kok ati tenan, Bro. kaya ora iso ilang ning bedali tresnamu tak gondeli. Aja lunga suwijalake aku iki ning bedali apa kowe wis lali tak cekel trijimu tak gaweni ali-ali tresnaku mung siji ora ana liya
payu rangkulan ana dadaku Ali-ali sing manggon ana ing driji tandha tresnaku kang sejati lampi biru wahai engkau kekasihku jangan pergi untuk meninggalkan aku lampi biru tolonglah tunggulah aku hari Minggu akan ku minta ke orang tuamu neng bejali kowe sing tak tresnani ya mung kowe saben wengi kegawa ngipi Terusane piye? terus no bedali iki lho Wes ya, Mas. bedali ninggal janji Heeh. Iki lek pengen roh sampean ben anggap meneh. Wong ngono. lambe Apik lho iki improve lho iki mau improve. jajal Pak Gereng impro Pak Gereng Aku improveku lagu Jepang ae. lho Judulnya Doraemon. Zu, ora zu. Ono enek Suzuki to. Sublak suwan ngeteng keran keting aku. Mbak Sesuk budal cemple dhewe Aku duwe cemple liya, Lin. Aku ora ngingu cemple, aku ngingu lawa. Pokoke bangsa kewan-kewan pelawak iki mesti apik. Kowe ana kewan to jenengmu? Gak. Ben rada ngetren. Contone pitik-klitik, apa? Pitik-klitik utawa sapa lek kluthuk apa? Garangan. Aja to paling ora regul. Lagune apa wong telu? Wong telu niki. Produk di situ. Tembange napa tembange? BS. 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 AS apik. BS. Merek sebelah iki. Biasa apa? Biasa apa yuk? BS. Bokong semok. Bakong Semok. Oke. Lho Putri ning tengah no Putri. Nah, ben imbang. Nah, ngene kan Intan iso cedhek kene, ngono maksudku. Oh, ngono. Cedhek Agus keyboard, ngono lho. Iya. Yo. The song is the box. Kong semok ngono lho. Apa ora oleh wong kaya dados. Monggo dipun dahar Mas Kluthuk ngono Mas aku. Monggo dipun dahar kaya ketok ning omah ora masak kaya. Ra ngisin-ngisini. Mas aku. Rumah saku. Iki lho sik kerja kabeh kok kowe arep nyangga mangkok mangan bakso. Rono. Nyambut gawe. Sing nom. Wonge kaya adikmu kowe. Lah iya. Totalitas urung wayah mangan ya dheke panggah meneh. Terima kasih matur sembahun pinarak rumiyin Putri Sartono Intan Budi Legowo kalian Mega Wigati. Kuwi cara montore ora metik no tenan. Napa? Rotol gigike. Ayo pancen zamane wis modern. Ah, zaman modern iki sepite ya ditata to. Lho lah iki mah jeneng cepit sing apik iki ngene. Ngeten nggih wong bagus. Siap. Pangapunten ngagung. Perkara tembangan gegojekan mengko digolekke wektu sing luwih prayoga. Sing baku tetepe ora ana liya melu ndedonga. Apa sing dadi niat kajate saka penjarinipun Soibul Bet? Nggih menika penjaringipun Pak Katijan. Bisa kasembadan sedya atut donga berkah para sedulur kabeh sing padha kepareng rawuh pinanganten kekalih tansah manggiya katentreman karahayon atut runtut nganti tekane kaki-kaki dalan nini